santai. Kok yo tegel-tegele goro. Teh ora seru-seru isih siji e. Kok ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Sengulu terus lo gudak ngangge gundul kula. Dihil glangsaran. Melayu mundang Kurawa. Kita kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ngeyel. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentol. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku sekulino dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara sing nek gojek karo aku ya nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e Pak Rasida mrene. Apa iki, Kang? Wong gawa panganan. Blok gegeku gegeku satu lito. Lit lit lit. Mel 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 mel. Matur sembah nuwun. Lho, Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturno bekti marang bendara mung katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lolo Gareng tak tumpuk mengis tuku tampan ana. Nuni nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih, Den. Iya ya Nolo Gareng tak tumpuk mengis tuku tampan ana. Nuni nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Iya Nolo Gareng tak tumpuk mengis tuku tampan ana ya, Reng. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Petruk kantong bolong tak tumpuk. Ndara Antarja bekti kula nggih, Ndara. Iya Petruk tak tumpuk. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya Petruk tak tumpuk. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken nggenipun sami lenggah wonten ing pendhapenipun Bapak. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepinak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki pono kawan Petruk. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tumpuk pangestu tanpa nono. Ndara Antarja kemarin kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong pangestu tanpa nono. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti nggih, Den. Ya Bagong tak tumpuk pangestu tanpa nono. Nggih, matur nuwun wis arek pangestu terus. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ah iya aku yo memune warek kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Langkih wong kula ya gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur pendhawa pepundhen kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatotkaca kepareng anglubirna sing samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kita ngesithik aku tau tati tok udan tau tati mbok mok
sarta ngelingi yang to Siwono Yontoko kuwi gedhe lelabuhan itu merapa punden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalan ning Wanci Rina nadyaning Wanci Ratri. Siwono Yontoko mbutuhake Gatotkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngerso maduka ngrawuhaken ndara kula Gatotkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi atur yayi Gatotkaca. Siwono Yontoko. Lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel. Ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kiai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau takke nampa pangudane kakekne Semar ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi dinresnanan dening para Pandhawa. Sekar Gatung Ngas Kandanyo Maweh raras renaning driya tentrem ati kula midhangetaken aturi pengendikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatotkaca ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa. Benjang ginadang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ah, niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake? Kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana wigati apa? Siwana Yantaka. Pitung dinten kepengker nek mboten kleru, nek mboten 6 nggih 7. Kula niki nampi sowane adhi kula. Kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek kula mbiyen ya dewane mbiyen. Kula nampa adhi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman. Monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah mergo wong dadi lantaran tumedhai kanugrahan menika mboten gampang mergo akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan. Wong kang gayo kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ala. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candhala, wis watake angkara budi candhala mongko kedunungan wahyu, mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan.
Nek nganti kaya ngoten niku klakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ing ngabdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten apa-apa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki ming mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet. Miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaing kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandeng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, lah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa. Kawulanipun badhos ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung mengko munggrak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kundur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bengiran Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semeleing rasa. Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawing si wana yantoko Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal sagu dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebita sarta ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis sago aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njogo kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen perlu njogo tak tata nganti tetes sing getihku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lha kowe iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae,
sagu-sagu wae, Pak. Lah aku iki dapukane iki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku konjo karo bapak, ya nek sing teko nggo kuwi wong-wong sing arep ngeridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya lu wong aku rasa gue malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyanturing putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hati mati wis tutuk le urip lho Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget-banget togong. Wong Semar iki yo momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki yo gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana yo ora apa-apa, ora ana yo ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae to. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora apa juga kedadeane. Pun. Ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh pikirane malah mboten sae kedadosane. Eh, nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem ati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna. Semare resiko bali titiyoni. Titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Oh, gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti. Lengeng dhyo mangu. Nalika semanten sami midhanget pangandikane pin kula Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mubah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Enggak darangan sangganing para sata Kurawa minggah madaning pendhapi paduka Anakarya Cingakang Samya Mulat. Oh,
sinong mati sinong mati jagat kinari among blegegek ugek sadulita mel mel nala gareng ora pangling iki daraku reki ana patih Arya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung-priagung. Oh iya ana wae. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengerin orang guyu ya, Truk? Ayo wong kok. Mungkin ngendi-endi kok gonggong guyu ya ora wangun. Dibagike Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Yo anggape bapak iki diutang Rumestina apa piye. Rumah saku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu Ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luru, ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besengku terus raine. Kaya dikucir semen. Timbal ana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, iya, Semar ndak tompo. Pengestu Kutampanana Panakawan. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora liwat pengestu Kutampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya, nala garing tak tompo pengestu Kutampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya, mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih, mboten apa-apa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya, iya, Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula, Den. Oh, iya, sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestu Kutampanana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya, Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Wis tuku Tampanana, Bagong. Kula ngendi kok. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa, Gusti Patih? Semar. Ingin sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing itungan.
Kula wis suwi to Alindara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lha iya. Ing ngatasé Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwi to karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bali wis mammu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya mung popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa iki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawarti ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti ke pati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk golehi apa. Wah, Pandhawa sepuro ora tau ana iki yo malah Pandhawa kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bola dupa. Iya, iya, iya. Iya, pancen bener lah. Kuwi kudu tok gatekake, Mar. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isin nggih to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener. Sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku dayoh cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Semar niku mboten bereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, okay, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Coba kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula.
Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja, aja. Engko-engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayok kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukan iki kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar, sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Bon saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapatih Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripakso aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja celandakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur, piyayi luhur. Arep piyayi, arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Napa? Ku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane ta ora. Kowe aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye seng? Sampeyan yo ora to. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh. Pun mangseke sakke kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngestina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngestina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Wong menang po nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man jenenge to? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keslempet. Ngopo wis mangan?
Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kademel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ini. Ngematke. Mburine ning Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kademel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kademel arep gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso, dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Komeng pate, kowe iki walah anane. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek modal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngison gledhak saka kursi. Muni wae. Wah, aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kademel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kademel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo wae? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra bola-bali tadi. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang ning sak gedhakan iki durung karuan. Kala dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa aja tundang Bagong. Iki mergane pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Pate klemak klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur loh. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Tantang tungdes ngono. Tantang des. Dagel aku ilang tadi. Iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ora kleru kok. Caedan. Panjen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang, nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kademel, telung kedheping netra Karang Kademel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe.
iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono iki. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Iki anakmu ki mendorong kan ngapa iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndek masalah kok. Mau nek kon ngewangi. Dre. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Dre? Ya tresno iki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat dadine aku iki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare raja mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngaso bengi iki. Tru, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng gah salah awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku wis taktik sewengi naskahe. Aku ngetik naskah apa beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye kaya aja ming plunga-plunga weh kudu tanggung jawab. Waduh wik ngopo kong kaya wong telu sing ndeneng mburi kaya dimanfaatke sapa? Lho ndara Gatot Kaca ndara antar jandara antar sena jur maksudmu ada iso dijaluki bantuan wong wis aguh gawe tentreming karang kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Eh aku ya mau matur tamang. Dora Antasena Karto kaya ngendi? Nah ini nggone. Bagong kidan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean iki canong kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Kon iki mamon? Yo. Enggak iki. Malang kerik. Yo. Dora Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Sonorjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkara perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatot Kaca Sonorjo Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo iku? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, iya anu ya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput Ardi pateni karo Pate Sengkuni. Pate Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar Ardi bacok nek mboten kula sing temandang. Wah Semar mati dina niki sira. Meneng wae to. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh. Teh ora seru-seru iso siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Semono terus kula gudak kangge gundul kula. Dhiel glangsaran. Mlayu mundhang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngabusi.
jiar kapok ra kowe. Serius lho Mang Mat ke? Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ah, ngayeh. Mboten pitados. Ya Tru. Ada Tru. Heh. Tru. Heh. Ya yo yo. Yo. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku sekulino dicocoki karo ndara-ndara garu kanca ndara-ndara sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho, oh siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e, Pak, ra sida mrene. Apa iki, Kang? Mau nggawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggoknone yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok emang. Nanti waktu aku. Ayo. Wes tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha bandayuda, ewang ana engko dak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten nganggo gendhing apa, Pak? So gendhing-gendhing apa? Nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit ya, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah. Lamun katututan lamun mangsa prawira tigdaya prawira tigdaya ana anggone magawe gelar ira wangwang oh Simbah Patih. Ora pangling iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo Mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangeten Simbah Patih ngagara-gari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora. Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar.
Bejo, iki anak-anak Pendhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anak Semar, yen to Simbah Fatih sengkuni arep gendak sikoro karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedang ki sapa? Putra, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbokna aku salah mangan aku. Eh, salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk wis genah-genahan. Aku yang jelas ki kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan lho, yakin. Iki lho, lho lho, abing to. Oh, oh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret, Gong? Wah, jan ora perlu kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Hun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngendak-endak ke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagara-gari bapakmu ngawu pedang, ngono to? Lho, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap, kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki? Sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mamon. Lho. Dantemi perkara ne apa? Genah arep mboyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Yo, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik utengku lara. Iya. Kulon sewu gandeng Ndara Antasena pun boten mbiyantu kali kula nggih kepeksane kula sing belani karo bapak nek ngono kowe wangkal ora menehke bapakmu tetep kula ajeng wangkal nek wangkal wani karo Kurawa biyen wani saiki wani mbah ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa pelakon mati dene Petro Panggao tak ayoni Ndara Kartamarma. Dewe ya meng kae. Nek Kurawa liyane kuwi aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Banting ting. Jotos-tos. Banting jotos. Ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adik iki jagoan kok mung dibanting ting. Aku ya gumun.
aku yo ngantem lho jare wong kok. Pasun dol dil. Ora apa-apa tak antem dil lho. Aku disaut ngene iki lho. Bening ora kaya ora kuat kok. Arem bales ora. Kira-kira aku nek ora mlayu nek ngersani Drontosena ora njaluk sak biantu Drontosena kalah kok. Kono isa gelem bantu e ditangisi. Apa ya de sambat? Apa Drontosena arep tegel karena kadempel di biyuki batang suto karo soto Kurawa. Kono wis sing maju ngono, kowe sing matur. Ku nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangga to kono. Gus Drontosena kedrawasan teng. Kula kare Petro karang kacempel bumi aku jara ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis nang mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambemu drau takon ngopo Kurawa ngamuk sing ngamuk Dara Dursasana terus aku takon ngopo aman belane kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Antarja. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ora rasa dak perlu ngaku ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Ora usah ndak tak apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi e. Lambemu, lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan api-api kok ngene iki belane lambene. Saiki piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Di Drusasana. Aku wis maju. Ora kalah. Wis teman-teman. Oh wis. Wah iki mau nek ana HP tak video. Tak tuduhke sampean sampean jenenge Maide. Ra nyenengke wonge. Jenenge nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis apa wae nyenengke nyenengke tenan. Nyenengke tenan sampeanku jan. Wuh gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-menclir. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak manjing ning awakmu. Tengri. Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, wow, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud e ki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukma kutuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ha, heeh. Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Gagemon. Moh. Ngambet ambegan. Nen, ngambet ambegan. Wis, kowe meneng bae merem. Nggih. Kok isih melek. Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngambet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh. Pak Di Drusasana nek lumrah mesti menang. Heeh. Rasa khawatir.
ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa? Wis ngono wae ya, Gong. Toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis gek ngempet apegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Minayu ing asepi. Gong. Wis rampung. Mbon. Wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok juga manjene awakmu sajae. Gus, opo? Peneng ndro? Wis. Nek panas asine drebeg, Gus. Lambung ora. Men silili. Silili. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane? Kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabul. Wah. Geleleng aku nyok. Nyok dongkulmu. Matke, nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping telu, niat ingsun ambles bumi. Mesthi son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Tru. Geleleng kowe, Gong. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep tok dipanen kok wis tok totoli. Wedan mayit po, Tru? Moh. Iki lho pirang-pirang. Arean nih, orang yang kuno kong gak kuwalat, orang iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan terus jajare iki paling. Aduh. Wah bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah hebat. Wah padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedol ah. Wah, geleleng tenan kowe. Iya, iki nek pe musuh, kula dinapa-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Patene ra iso mati. Mabur ya iso. Iso mabur mah. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih weh, hei, aku metu lho. Enggak sih kaya urung bang, enggak barang metu nih. Takone ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping telu. Gedhuk, gedhruk apa gedhuk? Gedhruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku neng kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambil bledek ndasmu. Sambil bledek mboten ora. Kowe truk iki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah ya, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng terang bakung iso mabur bareng. Ngantel ora. Wis nggowo pemean pirang-pirang kok kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono iki apa? Saya ini ada kamar mandi, ada gendengnya. Wah, Truk. Aduh. Truk, orang sidon deh, Truk. Iya. 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Gawa bel. Gawa bel, biar teng kelinding.
turun sip pokoknya nggak lah kurang gulet doro-doro kaya tak maju ya truk maju om aku nututi gong ya ngopo terus mboten sindane ngelik kok suwuk nganti isin ngayuh jane apike ngeri kene isuk sak gon-gon gelem jak mandeg sak gon-gon gelem nggih sampean iso nabuh no yo mengerti Petru tak kira nek anu karawitan barang kok iso ngerti suwuk ora ana apa ndara antasena ngangsupi awake bagong-bagong dadi ampuh kula dangsupi de Dang suwi piye? Awake sampeyan mbuh awak kula. Blut ngono. Ben kula iso ampuh. Sarana sukma. Lah nggih sarana sukma. Nggo ngajar Kurawa. Yo, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula kowe iso nyembur kaya ula. Wah, gawe mlonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Sajai mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Widarsana. Kowe mau ngajar aku untuk banteng teng. Aja tas jas, banteng, aja tas, jiwit, kempal, bengkal. Bengkal. Saiki wayaning mangsa kala, kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe nduwe kekuatan tokno legane ngatiku weh kowe arwani karo Bagong rakon lho lho hati iblis motor weh ada putus weh weh Iki ketok kekuatannya anak Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan hatiku. Nera mundur. Mesti weh, werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong wedeni Pak Bagong ngopo kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong kowe iki kadang nata kok kalah karo Bagong nek cara aku isin sengkino sengkune weh adalah tembres dening aku kowe Thank you.
iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudul iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau medasku kok. Nimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok Petro. Kowe kutok apa kowe, Petro? Tak pendem. Lho. Kuwi ya carane le ngeduk jugangan. Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, wow, gleleng kowe. Ning kowe iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar sengkuni ade aku cerna. Aku kapok. Ayo. Are mati tanganku ora iso nyekel sirah. Petro aku cerna. Bagong aku cerna aku tak melayu Petro aku cerna aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlecet. Wis melayu kok lagi nimbles. Apa enggak sengaja? Wah. Wah. Sembur. Apa kowe? Sembur aimu. Asemmu iku ngemot pestisida kok. Ora. Kok didoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tro. Kowe rasa Kang Slupan iki dumbu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan saya lek kemranya sira. Kowe nantang aku wae kowe salah ngelere. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya. Aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbris sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo. Lek nopae no timblis dening aku kowe. Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas Rao. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane ngro singkirke ya, Kang, yo. Aja nganti ana sing sisa ning karang kadempel. Ayo, yayi tak derekake. Prayitno Semuriris Katon Terman. Yo, aku nyuwun pamit. Aku njaluk pamit yo Kakang Semar. Nggih, katos-atos, Ndara. Thank you.
korong